Dumateng para jamaah sedaya ingkang kita mulyakaken, monggo sesarengan kita tansah ngadah-ngadahaken puji syukur dumateng Allah Ta'ala atas sedaya nikmatipun. Sangsaya kathah anginipun kita syukur badhe dipun tambahi kathah Gusti Allah maringi nikmat dumateng kita sedaya. Sawangsulipun semakin kula jenengan kirang syukur dhateng Gusti Allah, semakin sekedhik nikmat saking Gusti Allah, bahkan kenikmatan menika saged ilang gara-gara boten syukur dhateng nikmatipun Allah Subhanahu wa taala. Maka kenikmatan sedikit apapun di pandangan kita itu harus kita syukuri, karena yang memberi nikmat itu adalah yang maha besar. Intinya sebenarnya tidak ada nikmat itu kok kecil, nggih. Lan mugi-mugi kita tansah pinaringan istiqomah, pinaringan tetepipun iman Islam, atas pinaringan husnul khotimah, lan kanthi ngaos mekaten mugi-mugi kita tansah pinaringan curahan hidayah saha rahmat saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Shalawatullah dan salamipun mugi katur wonten ngarsa junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng para sahabat, para keluarga lan sedaya penderengipun. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir tansah kagolong dados umatipun ingkang badhe pinaringan syafaat min yaumina hadza ila yaumil qiyamah, amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamiah thariqah ingkang kita mulyakaken, monggo kita lajengaken ngaos kita nggih menika ngaos kitab Nasaihul Ibad, sangunipun utawi bekalipun akhirat. Mugi-mugi setiap pertemuan ada tambahan bekal kangge kita sedaya. Soale tiyang niku nek pun kathah sangune niku saya mantep perjalanane. Nggih mboten. Jenengan enten acara traveling, enten wisata, piknik utawa tindak-tindak, kok sing nyangoni pirang-pirang, sangune kandel nganti tasih niku kebek sangu, rangsele kebak bekal. Niku rasane nggih seneng, mantep, rasane niku bahagia. Tapi kula jenengan ken lunga adoh kok dompete tipis, gak ono isine, tasih ya ora ono bekale napa-napa, niku nggih hasile nggih trilah-trili, nggih mboten. Nek rumus fisikane kimiane niku CO2, conga-congo. Mergo napa mboten gadah sangu niku wae. Nah, napa meneh perjalanan bincang wonten ing akhirat niki ngalam sing boten enten enteke, ngalam sing salawas-lawase nek boten gadah sangu kula jenengan badhe rugi. Mula sangu teng akhirat niku ditentokke nalika urip teng donya sing namung sediluk. Senajan urip mung 30, 40, 50 nganti 100 tahun, tapi niku menentukan kebahagiaan dan tidaknya nanti di alam akhirat. Mila ngaji Nasaihul Ibad ingkang isine dipun rakit kalian Syekh Nawawi Al-Batani niki supaya damel bekal kula jenengan sanggup menyang wonten ing alam akhirat sehingga pinaringan selamat ingkang sejatosipun. Para bapak, para ibu, kala wingi kita sampun rampung bahas makalah yang ke 43, 42 sampun rampung, panjang sangat kala wingi ngantos pinten-pinten minggu. Kita lajengaken. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu utawi pengendikan as-salisatu kang kaping 3 wal arbauna lan 40. Iku an ba'dil hukama'i saking setengahe para ahli hikmah. Man sapa wonge iktasoma cecekelan sapa man. Iktasoma niku nggih meh sami kalih kata-kata iktamada, tamasaka ngeten nggih. Dadi nggih cecekelan, gegondelan, berpegang teguh ngeten cara boten paham jenengan. Man sapa wonge irtasoma kang cecekelan sapa man bi aqlihi kelawan akaliman dzalla mongko sasar sapa man. Aiman tegese sapane wong irtamada cecekelan utawa tetanggenan sapa man ala aqlihi ing atase akaliman fi umurihi ing dalem pira-pira perkarane man walam ya'tamid lan ora cecekelan sapa man
alallahi ing atase Gusti Allah taala fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono makur lam yuhtada mongko ora diparingi pituduh sapa man ila sawabi maring bener. Nah, mriki para bapak, para ibu ingkang kita mulyakaken masuk ke makalah yang ke-43. Mriki sumberipun pengendikanipun sebagian ahli hikmah sing kita kenal dengan nama hukama, nggih jamaknya ahli hikmah, jamake hakim niku hukama. Nek hakim niku jamak napa hukama niku jamakipun lafal hakim, orang yang bijak. Ahli hikmah niku diarani ahli bijak. Lah pengertiannya mungkin sampun sami paham sing diarani hakim niku sinten to? Nah, hakim niku nggih menika musibun fi af'alihi, tegese tiyang niku sing selalu beneri ing dalem tindak lampahi. Orang yang selalu benar dalam tindak lampahnya, selalu pas, niku diarani hakim. Mergo napa kok tindakane ahli hikmah niki selalu pas? Karena muwafaqah li syar'i. Sebab selalu napa nggih sesuai, selalu cocok kalian syariat. Mula segala perbuatannya itu selalu sesuai dengan syariat, mula selalu bijak. Bijak niku yo cara istilah lain niku pas, gitu nggih, pas keputusane iso pas, gitu, kebijakane iso pas, sarwa pas, lagune iso pas, tuture iso pas, kabeh niku sarwa pas, nikilah sing diarani napa hakim. Jadi sesuai dengan syariat niku diarani pas. Mula ahli hikmah niki tiyang sing pas banget ngendikane kalih perbuatane, kalih manahe niki selalu cocok dengan syariat. Nah, berarti tindak lampahipun para ahli hikmah itu selalu menjaga dirinya, selalu menahan dirinya, menahan nafsunya, melakukan hal-hal yang bertentangan dengan syariat sing boten pas niki dipun tinggalaken. Nah, niki kangge napa ngertosi pengertian hakim nggih niku tiyang sing selalu beneri tindak lampahipun kalih syariat, selalu pas. Nah, kemudian ahli hikmah mriki ngendika niki sebagian boten disebut asmane ngeten nggih, tapi kula jenengan percaya sing ngendika niki betul-betul tiyang ingkang hakim ingkang ahli hikmah saestu. Napa pengendikane mriki wonten 3. Yang pertama, man yaqtasama bi aqlihi dhalla. Sapa wonge sing gegondelan kelawan akale mongko sesat. Barang siapa yang berpegang teguh dengan akalnya, maka dia sesat. Sing dimaksud napa to mriki man ya'tamada ala aqlihi fi umrihi wa lam ya'tamid ala Allah taala fi dzalika lam yuhtada ila shawabi. Maksudnya ngeten para bapak ibu, wong sing gegondelane namung karo akale, kabeh-kabeh niku diukur nganggo akale dhewe. Nggih, kabeh-kabeh niku diukur nganggo kemampuane akale. Boten dipikir dengan kekuasaan Allah, gitu nggih. Boten dipikir kalih ayat-ayat Gusti Allah, boten dipun pikir dengan kudrah Allah, iradah Allah dan sebagainya. Sing dipikir kabeh niku digandhengake kalih kemampuan akalnya. Lah tiyang niku nek sedaya perkara, sedaya urusan sampun dipun kaitake kalian akale tok. Nggih, boten kalih kekuasaane Gusti Allah. Niki makih tiyang niki boten badhe entuk petunjuk ke jalan kebenaran, boten badhe entuk hidayah, boten badhe entuk pitulungan ngambah dalan sing bener. Nah, berarti nek kula jenengan pengen entuk pituduh ngambah dalan sing bener, aja namung gunakno akale tok. Akal niki lak kanggo mikir-mikir bedakake di sing becik, di sing Allah, di sing hak, di sing batil, disesuaiake kalian syariat, boten namung sesuai kemampuan diri sendiri. Napa meneh ing babagan agama para bapak, para ibu niku nek dipikir nganggo akale dhewe niku kadang-kadang boten masuk akal. Dalam hal agama itu kan banyak yang enggak masuk akal, akalnya kita.
Tapi nek pun yakin kalih kekuasaane Gusti Allah, akal niki nggih nampi sebab niku sedaya kekuatan, kehebatan, kekuasaanipun Allah Subhanahu wa taala. Nah, babagan agama kata sing boten nyanda akal. Ana wis wong mati dilebokno kuburan kok iso lara disiksa niku nek cara wong akal biasa ora nampa. Mula tiyang sing akale cendak, sing boten mikir kekuasaan Gusti Allah, enten tiyang niku boten percaya anane siksa lan nikmat kubur. Anggapane nek mati niku ya wis rampung critane ngeten nggih. Dadi gak ana siksa kubur, gak ana nikmat kubur. Sementara kula jenengan dadi ahli sunnah wal jamaah kudu yakin tiyang wonten alam barzah badhe nglampahi nikmat kubur utawa siksaan kubur. Nek boten percaya siksa kubur niku termasuk tiyang kufur, termasuk golonganipun tiyang-tiyang kafir. Nauzubillah min dzalik. Nah niki mergo napa kok boten percaya, mergo kabeh dipikir nganggo akale. Maka benar di sini man yatasoma bi aqlihi dhalal, karena dia berpegang teguh dengan akalnya, maka dia menjadi orang yang sesat. Alirannya menjadi aliran sesat. Ya, walaupun dia itu mencari pengikut, ya pengikut yang ikut juga pengikut yang sesat. Nah, maka timbulnya aliran-aliran seperti ini yang tidak sesuai syariat karena pegangannya adalah dengan akal, seperti tidak percaya dengan siksa kubur, gitu dan sebagainya. Niki mergo namun dipikir nganggo akali. Terus sing setara dohir, sing masalah agama teng syariat misalnya koyo bab sholat, bab wudu lan sasanesipun iku lah kadang-kadang enten sing boten masuk akal. Contohnya misalnya jenengan pun wudu, ngeten kan. Terus kok sing golan kalih tiyang istri sing boten mahrame utawa ngentut, ngeten kan. Niku lah batal nggih pun hadas nggih. Nah, niku lah jenengan nek batal wudune niku napa sing ditindakno? Wudu nggih boten raup, terus tangan gitu, sebagian kepala, tangan sebagian kepala, terus kaki nggih boten. Padahal jenengan niku ngentut. Cara sing ditampa nganggo akal kudune nek ngentut ki sing dibasuh ya bokonge nggih boten. Lah kok malah raine tangane boten ngemek bokong blas. Ngeten iki lak kaya-kayane ra masuk akal. Ning niku peraturane Gusti Allah teng Quran ngeten niku nek batal wudune nggih ngeten niku mboten kok ngemek bokong. Nah, padha mawon jenengan sakit, mumet, flu ngeten nggih, demam, terus berobat teng dokter ngeten kan. Kira-kira sing nek jenengan mumet sing disuntik napa nih? Lah kok malah bokonge mboten sirahe. Kan jane nek sirahe kan pas sasarane ngeten nggih. Mula nek wong boten berakal, sirah mumet niku ditutuki malu. Anggepe ben mari, nggih boten. Nah niku mula tiyang niku nek nganggo akale tok niku bakal sesat, tegese ora entuk pituduh marang dalan sing bener. Nah nek pun boten entuk pituduh ning dalan sing bener, berarti jalure, dalane, alirane niku diarani aliran sesat. Nah, maka kenapa ada aliran-aliran yang tidak benar? Karena tidak sesuai dengan syariat, hanya menggunakan akal. Nah niki mula sedaya niku mriki dipun perintah supaya napa kabeh niku dipun gantungaken kalih Allah Subhanahu wa taala. Kudu cecekelan kelawan Allah Subhanahu wa taala ben itu pituduh dalan sing lurus. Niki yang pertama. Para bapak, para ibu ingkang kita mulyakaken. Nah niki. Selanjutnya wa man sapane wong istaghna kang semugih sapa man bimalihi kelawan bandane man kala mongko sithik sapa man. Ae man tegese sapane wong iktafa kang cukup sapa man bimalihi kelawan bandane man lam yakfihi mongko ora nyukupi ing man apa dalika mengkono-mengkono mal. Wa fil hadis lan iku ing dalem hadis ana keterangan man utawi sapane wong istaghna kang semugih sapa man billahi ing Allah akhnahu mongko nyugihake sapa Allah ing man. Para bapak, para ibu ingkang kita mulyakaken,
Yang kedua, kata ahli hikmah ini apa? Man istaghna bimalihi qola. Barang siapa yang merasa kaya dengan hartanya, maka ia sedikit. Loh, maksudnya apa kok bingungin? Maksudnya ngeten para bapak, para ibu, sapa wonge sing rumangsa cukup, rumangsa sugih, nggih rumangsa napa-napa niku hanya dengan hartanya, maka sesungguhnya ia ini adalah orang yang miskin, orang yang sedikit. Boten tiang sugih, asline niku boten tiang sugih. Sebab napa to mriki dipun ngendikaken sapa wonge sing merasa cukup dengan hartanya, maka itu tidak akan pernah bisa mencukupinya. Lah to mriki enten setunggal pesan kangge kita sedaya, enten setunggal nasihat kangge kita sing manfaat urusan harta. Segala sesuatu itu jangan diukur dengan harta. Jangan kabeh-kabeh niku sarwa duit dianggap duit niku ngrampungi kabeh urusan. Nek kabeh sedaya niku ukurane namung duit niku bisa kula jenengan sedaya jadi hamba harta. Dadi atine tenang niku mangke kaitane kalih bondo. Mula teng Al-Qur'an sampun dipun jelasaken kadosipun surat Yunus niku kan tiyang niku nek pun napa pun merasa tenang dengan dunianya itu sudah sangat berbahaya keimanannya. Nah mila kula jenengan nggih butuh bondo, nggih butuh duit, nggih butuh arta sing kathah, kepengin dadi wong sing sugih sedaya, tetapi jangan semua perkara urusan itu hanya dikaitkan dengan urusan harta. Nah niki mangke boten saged nyukupi, sebab mangke nek bondone pun entek, nggih pun entek sakabehane. Nah niki nggih, maka nggak boleh kita yang namanya membanggakan harta, tumeh kita nembe sugih kabeh-kabeh kan agar duit-duit apa-apa iso kelakon boten kenging. Jadi semua itu harta yang Allah berikan kepada kita itu hanya sebagai amanah titipan boten saklawase. Napa meneh kehidupan di dunia niku kan napa nggih genten-gentenan. Ibarat roda berputar niku kadang-kadang di atas, kadang-kadang di bawah. Nek kula jenengan nembe teng dhuwur, ibarat roda nembe muter teng dhuwur, niku kudu siap-siap suatu saat giliran ning isor. Kula jenengan saat niki kok napa nggih perasaane tasih teng isor, aja putus asa ya, jangan kecil hati. Mudah-mudahan suatu saat juga ada gilirannya di atas. Lah niku gambarane roda kehidupan di dalam dunia. Mula sing sugih mboten kenging ngandalno sugih, sing larat ya aja minderan karo wong sing gadah kesugihan masalah bondo. Sedaya niku kawulane Gusti Allah, mulya menungso mboten krana bondo, inane manungsa boten krana boten gadah bondo. Nah niki pengendikan saking ahli hikmah niki penting sangat untuk kita renungkan, karena barang siapa yang merasa kaya dengan hartanya, maka sesungguhnya dia adalah orang yang sedikit hartanya, orang yang sangat miskin intinya. Sebab kabeh kaitannya kalih bondo. Apalagi dalam kehidupan sehari-hari ada yang lebih berharga daripada harta. Keluarga luwih berharga daripada harta. Nggih napa mboten? Seduluran niku ya luwih berharga tinimbang miliaran rupiah. Punya tetangga yang baik itu lebih berharga daripada harta. Harta sebanyak apapun kadang-kadang tidak bisa membeli persatuan, tidak bisa membeli kerukunan dan sebagainya. Mila sedaya sesuatu itu jangan semua dikaitkan dengan harta. Apalagi kalau sudah keurusan hukum, nanti sudah dikaitkan dengan harta, timbulnya tidak adil. Ya, misalnya ada satu kasus kita sampaikan ke pengadilan, dipanggil ke sana, tapi sudah menggunakan uang suap menyuap, urusannya menjadi lancar. Ini pun kula jenengan pun termasuk nambah dalan sing boten bener. Jadi KUHP bukan kitab undang-undang hukum acara pidana, tapi disingkat karena uang habis akan perkara lah gitu loh, zaman-zaman akhirat gitu. Nah, mula sing bener dadine napa jenengane tersingkirkan, sing salah dibela-bela oleh para pengacara dan sebagainya. Nah, tapi
Yang benar di mata Allah itu tetap benar, yang salah itu tetap salah. Maka kula jenengan kok napa jenengane berbuat kecurangan di dunia ini, kula jenengan kok curang walaupun itu menguntungkan kita saat itu, tapi suatu saat kula jenengan pasti akan terhina, pasti akan rugi. Kula jenengan kok jujur walaupun saat ini merasa tersingkirkan, merasa dikucilkan, merasa napa nggih direcehkan, sabar, suatu saat wong jujur tetap posisinya di atas. Sebab becik ketitik Allah ketara, sapa nandur bakale ngunduh. Niku pun jelas, boten saged diindani. Man zaro'a hasoda, barang siapa yang menanam dia pasti akan panen. Siapa yang menanam kebaikan dia akan menuai kebaikan. Sapa nandur Allah panene nggih Allah niku wau. Mila sedaya sesuatu itu jangan semua dikaitkan dengan urusan harta. Makanya kekeluargaan urusannya sudah harta, ya, di lingkungan urusannya hanya soal harta, ini nanti payah. Akhirnya timbul nafsi-nafsi. Timbulnya adalah sing penting aku iso mangan, tanggane ra mangan, sing penting aku warak gitu kan. Nah itu akhirnya tidak ada solidaritas sosial. Sementara solidaritas sosial ini merupakan cerminan keimanan seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala. Lah kula niki jelas wong sing rumangsa sugih nganggo bandane iku hakikate sithik. Bondone hakikate sithik karena ada yang lebih berharga daripada harta. Kemudian ngendikanipun hadis Kanjeng Nabi ngendika man istaghna billahi aghnahu. Barang siapa yang merasa kaya dengan Allah, maka Allah akan memberi kekayaan kepadanya. Mula kula jenengan kudu duwe perasaan teng ati sing sugih niku namung Gusti Allah. Awak dhewe niki boten gadah napa-napa, isane dhuwit niku sing maringi Gusti Allah. Saged tumbas mobil sing maringi Gusti Allah, ladange kathah sing maringi Gusti Allah, saged damel ruko pirang-pirang sing maringi Gusti Allah. Maka yakinlah bahwa Allah itu maha kaya. Akhirnya nopo boten kecil hati. Gusti Allah maha sugih, asal isih urip Gusti Allah tetep paring rezeki. Ngeten niku caranipun nggih. Dadi barang siapa yang merasa kaya dengan Allah, maka Allah akan mengayakan hatinya. Sementara kekayaan yang sesungguhnya adalah nerimo kalih peparinge Gusti Allah. Nek diparingi Gusti Allah sithik kathah kok disyukuri, diterima, niku tiyang sugih. Tapi senajan tiyang niku gadah penghasilan kathah, gajine kathah, rezekine kathah, ngeten nggih, duwite kathah, nek kok boten trima, niku akhirnya dadi rakus, kurang. Nah, kurang, suwe-suwe dadi kurang ajar nggih mboten. Jadi kan pun gajinya sebulan 100 juta. Nah, terus isih kurang ya, akhirnya kurang ajar, korupsi dan sebagainya. Nah, makanya kenapa timbulnya kekurang ajaran? Karena tidak menerima apa yang jadi pemberian Allah Subhanahu wa taala. Mula syukur qanaah niki sugih sing sejatine. Mula kathah tiyang tentrem senajan omahe elek, penghasilane namung 200.000 seminggu, tapi tentrem mergo qanaah. Nek mana sing gajine pirang-pirang miliar, tapi kok boten tentrem, kali keluarga boten tentrem, kali bojo boten tentrem, mung gara-gara boten syukur kalih nikmatipun Allah taala. Yang ketiga, kendikanipun ahli hikmah man wa man lan sapane wong diwaca nggih. Wa man lan sapane wong azza mulya sapa man bimakhlukin kelawan makhluk dalam mongko ina sapa man. Ayo man tegese sapane wong kanat kang ana apa kuwatuhu kekuwatane man iku bimakhlukin kelawan makhluk sara mongko dadi sapa man dadi iku dzalilan ina. Mriki nomor 3 ahli hikmah ngendika man azza bimakhlukin dalan. Barang siapa yang merasa kuat dengan makhluk maka dia akan hina. Sapa wonge sing rumangsa kuat, rumangsa hebat niki mergo karo makhluk, karo manungsa ngeten nggih. Berarti tiyang niki bakale terhina, bakale asor, bakale napa jenengane rendah, derajatnya sangat rendah. Lah maksudnya mriki napa?
Sapa wonge sing kekuatane sehari-hari itu kekuatannya hanya dengan makhluk, maka dia akan menjadi makhluk yang hina. Contohnya ngeten, kula jenengan iki merasa kuat karena punya banyak pengikut, karena punya banyak follower ngeten nggih, karena punya banyak orang yang mengikuti kita, hanya punya jamaah yang banyak ngeten nggih. Kita kuat itu hanya karena punya santri banyak, punya jamaah banyak, punya pengikut yang banyak, punya pendukung yang banyak ngeten nggih. Niku hanya gondelane karo menungso tok sing kathah kala wau jenengan saged terkenal, saged hebat, nggih, saged populer itu hanya karena makhluk, maka kula jenengan bakal menjadi manusia yang hina. Nah terus pripun carane kula jenengan iki nek kepengin mulya kudu nderek peraturane Gusti Allah. Ngeten nggih, aja krana makhluk ning krana Allah Subhanahu wa taala. Senajan boten gadah santri umpamane, boten gadah pengikut, boten gadah jamaah, do ditinggal menungso pirang-pirang, selalu dipencilkan, tapi kula jenengan nek pun kegondelan kali Gusti Allah niku lah sing diarani wong sing kuat. Sebab namun Allah sing maha kuat, makhluk sehebat apapun itu adalah ciptaan Allah. Ngeten nggih. Dadi boten kenging kula jenengan merasa hebat itu dengan makhluk. Mangke nek ditinggal makhluk kula jenengan ino, jenengan gadah bangga no santrine, bangga no jamaah, misal wah aku di jamaah pengajian sekian ribu orang. Mangke nek jamaah pun ninggalke jenengan tak terhina, boten enten sing mengikuti jenengan. Tapi kalau kita selalu merasa mulia dengan Allah Subhanahu wa taala, ya dengan kita Allah taala, tetap dengan kalau Gusti Allah taala, Allah itu akan selalu menuntun kita, membimbing kita, menunjukkan kita. Maka jangan pernah kita itu jauh-jauh dari mengingat Allah Subhanahu wa taala. Mulai dari torekah kaya ngeten iki salah satu usaha media cecekelan tetanggenan namung datang Allah Subhanahu wa taala, dunya saisine niki namung wasilah kanggo nyangket dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lah niki tiga hal niki monggo dipun renungaken. Yang pertama kata al-hikmah, barang siapa yang berpegang teguh dengan akalnya maka ia akan sesat. Yang kedua, barang siapa yang merasa kaya dengan hartanya maka ia miskin sedikit. Dan yang ketiga, barang siapa yang merasa kuat dengan makhluk maka dia akan menjadi hina. Insyaallah muga-muga dipun paringi sehat panjang umur saged kepanggih wonten pertemuan mendatang wonten ing makalah yang ke-44 insyaallah nggih. Semanten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.